Tonton aja, tonton sih. Tonton. Ya, di kene wis nonton iki. Ora kowe ngucuk, teko ganjuran nganu senarik. Si. Ditarik. Ah, iki sih. Golek karung sih. Apa nih? Karung to. Angko. Saman cekelan iki, tangannya Arji. Ono iki tanganku. Heh. Enggak. Tanganku runtuh. Saman sadari sini, Ji. Tahan ngene lho, Kang. Yuk, awas dong. Dek, ono karung murah nih omah. Cekan lagi. Karung cili. Karung mau. Ardi. Cebel mau jadi. Tengar mau lu ono. Tak kulit cakar kok. Kalau cekan kan. Cakar kan dulu. Ayo ke rawan di madai to. Wes. Sakit dia. Bagori. Santer ya mas. Toko tarik toko cekar santer. Hei, anu ondo nih. Tapi ini. Hei, kelar ondo nih. Oh iya. Op op op. Oh, alon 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 alon. Iya, saya iki no kabel. Op, kabel. Kok mandar ora tekno gede banget ya? Goren di. Lumayan. Iki enggak khusus tiba. Iki to, Mas. Eh, ora tiba, ora tiba. Kak go karung ae. Wuh, semene se langsung digep lho, nggo. Teko tar ono ono. Mikir mikir mikir. Sama mikir. Wis. Omplai. Wong enek-enek opo sini? Enek taline kok tarik-tarine to. Ini ya, aku taruh. Ya, aku kepiye iki, Mas? Aku taruh ini ya. Ah. Toko tali mana toh? Heh, yo iko sih. Elem. Yo mesti ngono ya. Heeh. Ini ora gede banget ta ya. Ngapa loro? Eh, kena iki. Kok ini gitu kan iki mau. Ya kose-kose. Awas. Wis kuwi awas hati-hati lho. Rogi, senarik. Senarik, pas mau sawe. Teko ditugel mawon iku ki. Ditugel wae. Dek, jigoke nganu kono. Peso. Lesa sing kon jigoke. Diketok wae nganune. Aku ngono yo nganune mung nek niku nganu apa? Jemur bar ta kuwi. Wis ngoreng juga. Kuwi tarik apa tipe? Tarik ono. Ira. Ah, wis rusak nganu iki ya. Rusak tanduran ya. Rusak apa? Rusak ngisor wis nyatane wis nang ngerong-ngerong kok. Diketok mbok peso nemen. Taringke umen iki. Ketok mawon Mas. Kenal. Hah, wis ketok mawon malah. Mboten saku dupa jok teko teng mriki niki lak ya mboten apa-apa. Nah, sip. Eh, Bagor. Api to, Cah. Wis kena to, Cah. Heeh, kena. Ora jebre to. Eh, ojo kene lho. Wah.